ndang. Aku mbok syuting dong. Heeh. Alhamdulillah. Ndek ibu kondi sangkane. Yo, pembukaan sik to, Nduk. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Heeh. Ngono lho. Heeh. Dek bengi to? Heeh, ndek ibu kondi sangkane. Saka balik desa. Aku dolan Mbah Yi. Enek Dolan. cucu enek iku apa jenenge pemberitahuan ning grup rapat ning balai desa. Rapat apa? BPD. DPD, Badan Permusyawaratan Desa. Desa. Oh no. Terus Jumat iki kan ceritanya manganan toh, manganan kendian. Terus Jumat berikutnya ini manganan gaduh. Ibu kan biasanya untuk undangan toh, untuk undangan, jadi kok ibu iso nyuting tayub aja. Tayub kesenian sing ibaratnya wis turun menurun kadek kae to, Duk. Ki anu apa jenenge? Aku ndek ini kan wis mbok paido to. Men endok kae pancen yo endok ki pancen sing simpel sing gampang. Bu sego goreng kungkung ngat. Lho kok jek eling sego goreng. Tak pangan aku pergi. Iya, bariki ya. Wis tak gawekno. Apa iku kopi apa wis. Aku ki ndek iki maaf ya, Duk ya. Awak kan wingi nyuwun sampo to. Nyuwun sampo sing koyo nggone Sela. Kena apa intan lali. Lali sisok nih berapa ibu kau ya ay? Tuku nggone Mbah Yi lak wis. Mah. Mbah Yi tapi nek sampo ngono iki gak duwe. Duwene Mbah Yi kuwi apa ya, Duk ya? Emron. Apa? Emron. Anu, zing. Ma aku sing pengen konggone Sela pokoknya mah. Sampai godhong. Ya bu. Pokoknya ya. Sabar. Sabar. Ora kudu langsung dek sanyet kudu saiki yo ngenteni situasi. Ora terus saiki ngene. Iya nek pas ibu anu uga apa yo ngundang ibu pas piye, pas repot apa pas mbuh mek opo. Ijab. Biasakan nek njaluki tidak boleh dek nyet. Kudu ndelok situasi. Iya, heeh. Ngono. Iki ora tak tepungi, tak tumbar bawang enak. Nek isuk ngene iki saiki Mbah Yi kan karo Repa to ning ngarep. Isuk ngono kuwi ditumbasno Bunda Dewi apa nek ngarani sarapan. Kadang sego anget ngono. Terus Mbah Yi karo ndok ceplok telur moto sapi. Nek gak ya ambek nugget utawa sosis putih ngono. Kadang ibu jan wong sarapan jam 6:30 kok jam 7 wis Dewi isuk. Soalnya kan kadang Pak O berangkat ke kantor apa yang piket Salwa Diung ini kan yuk isuk ya pemirsa. Di ngono. Kadang tak ajak apa sarapan iki wis di apa ya wis dianu Mbah Yi wis dianu Bunda wis pokoknya ndilah sing dhisik ngono. Makane dhisik aku yo karo aku engko nek makan siang Bunda Dewi pas tindak pas pergi yo Mbak Bu wis mbok anune makan siang wis Dek beres. Dadi saling wong jenenge sing cedhak dua to. Mboke Mbak Indah karo mboke Dio. Dadi yo saling memang le wong. Wong tuwa garek siji pemirsa wis berarti yo dianune sing apik. Aku pe apa entan lali kita. Iki ibu tak syuting. Iki lho ceritanya aku ki apik ngirisi Lombok. Engko nek pamane mak Jah ora repot tapi tak jak nggih kolak Jah. Ning ndi? Mbok bismillahirrahmanirrahim. Enggak kolak ning ndi? Yo ning kene lah. Iki langsung cus ya. Iki durasane wis book iki. Iya. Omah ngarep wis mbok buka iya. Gong, kok sik. Kok ewange nganu ngancani ibu ngresiki iya? Oke. Bu iki durasane wis book, Bu. Boleh durasine wis book ya wis cus. Cus. Intan masak ya. Wis lomboke digorno aku bar brandang. Tapi
wae ya. Iya toh. Ngene mang aku bar dipaido pemirsa. Goreng endok patek iso. Ngene iki piye le, Bu? Wes ben aku ngono. Engko banyune molak-malik langsung terongnya dilebokno. Tambahi terasi ku lho, Dok. Sing kok Mbak Inova, enak kuwi malahan. Iya, nek buka alon-alon ya. Bukake alon-alon. Maklum alon-alon. Kudu sabar nek buka. Nah, iso ra? Iya nek bisa carane, Bu. Terus dikasih sithik. Mari sedep. Wes wes. Tutup maneh. Tutup maneh ya. Ya mak cah kau kene ya Tan ya. Aku pengen mbok jak apa ya, Mbak? Tapi awan-awanan lho ya. Iya. Oke. Iki jenenge terasi. Iya. Kayak iso cilik ya. Ya penjaluk sak pira le, Duk, gedene. Gede. Iwake mangut kae ning kono. Engko nek wis umep, terong masuke. Cuma wis digoreng ya panggange ya. Mata prene. Kok piye panggange aja? Ya ora apa-apa lho mbok cemplungno ning kono, kuwi mah bar digoreng kok. Plung. Wes. Oke. Ini ora usah mbok calok kendilan adoh, alon-alon wae. Banyune aja mbok elokno lho. Gak boleh, Gak gak boleh. enak. Ya ora perkara ngono, banyu cucian mosok mbok elokno. Kuwi mung tak cuci ping 2, tak cuci pisanan tak buak terus tak tak rendem ngono lho. Supaya terongnya gak biru, Dok. Rupane Ini ben gak. alon-alon ngene Heeh. toh? Iya toh, alon-alon. Wis ngono ae. Walah, Intan wis bareng ngopi. Sesuk ngopine sesuk. Ayo, ilinge ibu apa? Kala, Jengking. kala, tiga. Kok elingmu men kala jengking e to? Bu wes, buat ya. Ya, wis buat sor. Kuwi bumbune masukno. Bumbu kuwi di nah, alon-alon ku sampai tumpah. Nah, alon-alon, plung. Nah. Oke, intene. Wes dadi Intan sarapane karo sego goreng sing ditumbas mau bengi. Kon manasi, guys. Iya, Kang. Wes ngono tok terus ditambahi garam, sedikit gula, penyedap, dicek rasa enak, terus dikei kara. Iki lho kok. Iya bener. Iki wes ngono tok. Oke, cus. Wes sayurmu, sayur terong ala Intan. Nih. Nah. Didamu Cek. sik ya. Iya. Kurang piye rasane? Inuk. Hmm. Nak nyus. Wis ki sarapanmu. Wis goreng apa mau nek ngarani? Telur, mbek tempe. Wis diangkat ning piring, Dok. Iki lho, Bu. Iya wis coba. Nah, coba. Iki kabeh masak. Iya. Ndak kan mau bengi sak porsi, Intan sing urung dimampet. Lagumu piye sing tuk turu iki sing piye Ndek iki? Mami suk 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 suk. Mami suk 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 suk. Mami. Baby sak turut ngono lho elingku. Atik mami sak apa kuwi? Sak karung. Wes mateng, guys. Serah. Monggo sarapan pemirsa, sarapan. Iki tak ambilin. Iki mah urung mbok nggo muluk ya. Gong. Ajane ambil sendok sendiri, Dok, nek dienggo. Wes sakmono wes. Wes. Ojo sampai lali apa berdoa. Ya, bismillahirrahmanirrahim.
Nada. Sila nabi mana sana nabi. Nabi. Amin. Aku mangki krungu suarane Mak Janeh ini ndi yo? Nendi. Ora roh, Dok. Nendi. Alon-alon nah. Macam nendi. Alon-alon rasa. Ora sapuan terbanter ora nek sing budak entano. Konding iki Bayu jowo-jowo keselek. Bu, nek dahar alon-alon, Bu, mboten enten sing gudak terus dijawab bayi ngene. Ora yo nang keselek dhewe. Kadang-kadang kene ya ampun hati-hati iki pemirsa nek makme alon-alon kadang nyelek-nyelek kuwi nek jere mitos iki cerita mitos, cerita ndek jaman biyen anu ngono kuwi dirasani wong. Yo ben dirasani, hidup-hidup nek dirasani elek ben jerene ben rontok berkurang dosane sebab kita yo tidak bisa ngentekke dosa kita diwangi karo sing ngrasani kuwi yo tan yo. Diwangi sing ngrasani sing julid, sing nulis DM apa nulis apa, sing duwu. Sing ora diwaca. Duwe tak mam. Kose isine mau menghujat, nyalahke, bandingke. Aku kadang yo ngesakno, Mbak Bubu, Mas, sampean nulis sok duwone kaya berita koran tapi ora tau diwaca. Sesuk gang pirang dina nulis eneh. Nganggo akun sing palsu niku ndok sing ora nek gambare. Niki mau tak guyu tak dongakno. Muga-muga selalu diberikan kesehatan, umur panjang. Amin nenek. Terus nek julid Bu, Mas, Mbak, Yu, Kang, Dek apa piye? Semua kumbane Ibu tak tokno ku Mang. Iya. Semua tak doakan yang baik. Kita tidak bisa memaksakan orang lain untuk suka sama kita. Itu hak mereka untuk selalu menghujat. Itu sudah resiko Bu Yuni, itu resiko pelabik-peligur. Nek aku Mas aku juga pelabik-peligur ya pemirsa. Aku yo seorang ibu yang penuh dengan kekurangan. Aku menerima saran baik dari jenengan. Terima kasih, alhamdulillah. Doa baik untuk jenengan semuanya dimanapun jenengan berada. Ampun Bu, Mbak. Jenengan ndak nulis DM aja dawu-dawu, jenengan malah kesel ra tau diwaca langsung dihapusi karo Mbak admin kuwi. Aku malah rung maca jenengan nulis apa, cuma dikabari ngene niki meleh Bu wonge di screenshotno cetis. Ning DM ning anu aku yo walah Mbak. Bu, yu Kang. Mas, yu mbah apa enggak roh bentuke wong ora enek profil yo. Kae Makja bener. Oh iya bener Makja. Iki jenenge cerita pagi sarapan bersama Intan. Aku nombek jangan terang wis mateng pemirsa alhamdulillah. Aku maamne yo engko sore lah. Disyukuri ya nduk ya rezeki. Kita syukuri Dok, ngono lho. Wes engko gawe apa ya kolak buke tak golek cikalan barang Dok, urung enek cikalan jere. Wes dah ngomong. Ibu apa ngomong ya? Cepet piye Dok? Ibu ambek ngomong. Iya, ambek ranah Dok. Nek mbok syuting kan apane leh. Ki ambek Ibu tak syuting Bu. Enak diresiki ikan ketok asik ta Dok. Iki jere Baidah iki omahe Kinara. Sumben dibangun. Itu untuk piye gak roh. Dunik Kinara jere Baidah. Genku ning guri yo, Bu. Iya. Punyaku guri. Jejer Bunda Dewi Sumbi. Iya, jejer Bunda Dewi Sumbi. Ibu tak syuting ki. Terima kasih ya. Nggih.
soalnya pitike mbahmu lagi pemirsa. Tiap hari yang ngelek. Nggak masuk pe tak seneni pitik. Andek rono lho, Nduk. Nyah, intane sing ngepel. Sing ngepel aku. Iya. Ndi? Iki ibu nyoteng. Iya. Nyah. Ngene ya mbek enak-enakno ya, Nduk. Ya. Mari entar nek nyoteng ngene pemirsa. Pamane ngene. Enggak. Jadi sing ketok kadang kupinge tok. Maksudnya nek kedeken, Nduk. Nah, Nduk. Ada ini. Ora butel sih. Wes sih, Nduk. Ngene to. Engko nek kurang teles yo ditelusi neh ning kamar mandi. Lumani. Ora dudu. Oga Yumarni mesti menggok wis nyapu. Dudu mbah sapa gak roh. Iki diinjok. Heeh. Iki tahun 98 ya, Nduk ya, kuno iki cara ngono model-model keramik sing wis jadul zaman dulu. Jaduli zaman dulu. Tahun 98. Intan. Hei. Lho, iku lho. Maksudnya iku sing nggone ibu dipilih nek mau kena. Iki setrikonane sagi porong ya? Belum. Ya wis lumayan lah. Belum. Iki sing setrikonane pemirsa. Belum jadi. Bismillah, iki sesuk diruing ke si kabeh. Apa Pak Noi? Apa ditata ulang to, Nduk. Soale iki nek udan ki banjir, banyu-banyu ki mbluwayu rene banjir mlesetne wong. Engko ditata sing rapi. Iki lho pemirsa, tak ganduli ndek iki ceritane ngene. Kan enek wong rene seneng to karo iki jenenge peninggalan kuno, amben kuno, aku cek bayi cek cilik iki wis enek pemirsa. Peninggalan bapak ibu Mbahyi. Enek wong rene, nek tak tukune 400, Bu. Aku terus ngerti ya yo. Karo Bu iki mungkin mbah langsung pedikekno apa piye. Aja, Bu. Aja jenengan dol 400. Wis jenengan iki tak gentenane iki sok ben nggo jenengan nek pe bubuk nggo istirahat iki aja. Iki peninggalan aja sampai di ibarat dianu wong ya. Sekirane nek aku nggo kenangan ya pemirsa, aja Mbahyi aja aku ngono. Terus iki sok ben ditata, ditambahi kasur. Nek Mbahyi pengen istirahat nggo bubuk ijek kena dienggo inget-ingetan to iki peninggalan to pemirsa. Iki lho nggone ibu iki dileh sing nggone ibu, sing nggone intene, ya dileh nggone intene. Ya lah aku punya internet. Ya iya. Ngono lho. Ayo kita ndang golek klopo, selak bakule klopo kuwi engko muleh. Soale nek gak ndang gage isu bakule klopo lho. Kaya Ini lho pemirsa. daleman-daleman iki ditata rapi ning kono panggone. Wis ayo. Budal golek klopo. Awakmu ndang salin to, mosok nganggo kuwi. Kathok sing kanggone Mbak Indah dibelino dienggo engko terus langsung diumbah. Ya, ngono oke. Alah anu kedawan pemirsa. Sik lho kedawan iki kudune di potongno sing nggone Mbak Oka. Turne Intan nek munjukno sampai tekan kene pemirsa, sampai tekan kene lho. Nek munjukno kathok delok lho. Sik berarti kuwi kepanjangan sampai nglensreng-nglensreng dipotongke dulu nggone Mbak Oka. Terima kasih ya Mbak Indah. Intan ditumbasne celana kathok nggih. Ya wis kuwi apa ya? Timbang klensreh-klensreh ngono mbok nggo. Lebih baik Intan salin nganggo kathok sing sijine Diling
Iki sisa iki. Nek katok model kombor ngono kuwi mbok lingkison neh kok merucut meneh, Nduk. Merucut meneh. Ini. Ini. Merucut kuwi engko mbok mlaku sediluk lah ya merucut. Maksudnya ucul ngono. Ya wis rene ditutup ya. Ya ampun pemirsa, demikian guys konten pagi ini apa yang golek klopo. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Sepurane nggih pemirsa. Nek lupat. Nek opo kuwi dek ngono? Gebres. Nek lupute salah kulehku ngomong nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua dimanapun jenengan berada. Kami pamit dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.